mak tratap aku Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi iso miwiti ning ora iso ngrampungi iso nggelar ora iso nggulung aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab wah edan ngono lho karepe mengar lungae kok ngantel ndas wer gong nek krungu lho kurang ajar ora penyakit ora tututane to aja rasa aku padake cajire iye dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara tuwa-tuwa Bagong ame mlayu kok ngantel sirah iki perkarane ratu ora karo Werkudara ning saiki diganti Werkudara karo Bagong gong rasa edan kok ora tututi gong rasa edan ora rasa gong ora merasa dinana ora rasa to sabar karo Bendoro kok semen ana semen to Tru mangkel aku gugu karepe dhewe aja tak pisah lara dikeplan Ndara Werkudara ha kowe yo gawe masalah apa